Iki wis ketrucut lelakone kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mulih matur karo bapak, nek le dikongkon utawa diutus bapak, cabare gawe ora entuk gawe. Ayo mulih ndak selak ketututan Prabu Baladewa. Mulih piye? Mulih ning Karang Kadempel. Apik apa nek kowe ndek penemu ngono kuwi? Kok apik piye? Aku wis mantep pikirku lho, Truk. Tenan kowe. Aku wis gedhe atiku ing atase kakangku Petruk kok wani karo Baladewa iki nek wong ra iso mikir ora bakal kelakon to. Terus kok bareng aku wis bombong atiku kok kowe ngejak mulih kuwi janjane kowe iki ndek pikiran ora? Hah? Terus saiki pikiran wis. Kowe mulih. heeh. Ketemu bapak, takoni bapak, Petruk, piye Pandhawa sago tindak mrene apa ora? Ora, Pak. Mongko nang kono masyarakat Pedukuhan Karang Kadempel mlumpuk kabeh. Raimu arek kake ngendi? Do ngrasani karo kowe Petruk nek dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi nek pendak Idul Fitri nomor 1 njaluk sarung. Apa ora isen kowe? Mongko wong sing jeneng isin kuwi digawa tekan mati, Truk. Ngono ya. Terus nek cara aku nglabui bapak ki aja ketanggungan. Nek bapak ora kelakon bangun kayangan wirang Semaryoan. Alah dene pamonging para satriya luhur ming arep bangun kayangane kok ora kelakon. Mongko syarate ming boyong pepundhane Pandhawa ora kelakon. Apa ora wirang Semir?